Wah, Sir. Ayo. Ger. Ayo, Ger. Sing hati-hati waspada iki, Ger. Ayo. Titisane sapa? Iki ana spot anake Megodi iki. Yo. Wah, ayo. Lo. Kaya ngono kuwi. Yo. Yo. Nah, awas ayo. Yo. Wase, ayo. Yo. Lah, awas. Nah. Iki siji anake Mas Amit iki. Ayo. Mas ayo. Ayo Mas Amit asma Amit ayo. Ayo anake iki diledek anake. Go. Ayo. Yo. Ayo anake diledek anake ayo diledek. Ayo. Ayo Mas Amit ayo. Nang iki. Lho, bapake nang kene, bapake nang kene. Ayo. Di sini saya. Wah, pas ayo. Lah koyo ngono kuwi lho. Ye. Pas. Ayo. Ayo. Awas. Ye. Riceku micek krimise wis teko sedelo maneh bapak ne wis teko aja kaget aduh riko beton apa bungkus petak iki kuwi sinapa
Ayo ger maju palagan sing hati-hati yo ger yo sing hati-hati sing waspada ger nggih la ya oh was la la to la yo pas yo wase la to la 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 was ayo to was yo la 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 yeah la was yo was kempol ngungkong kandang reyok katipong imbal ponang loro tur slendro selopret belok jarana kepang nungklang merae nikel macan mangap megap megap bojang kanong keleya kiprap wosawakam kuno reyok pranyotoka wega piro ayo was do Thank you.
Wasih lah doh aduh aduh doh wasih lah was ayo awas ayo sing hati-hati waspada keong dari yo ayo sing hati-hati waspada ke yo ayo golek bapak ya kalau sawerane iki lho kae lho sawerane iki lho kae jupun kae ayo Mas Amit didoi Mas Amit didudoi Mas Amit ayo yo do ayo dikene bapak e ayo hooh ayo awas iki sawerane iki 50 lho 50 lho nyeketi lho ayo iki lho sawangen to iki lho kuwi rada kandel kuwi nyeket. Keneh tengah neh ke. Neh ke. Ayo. Yo. Was. Lah, yo ngono diklumpukne. Ayo diklumpukne. Hooh, ayo ke tengah ke. Ayo. Kon nampani bapake ayo. Was. Ayo mancing kena dibayar SPP ayo wasih ayo ger sing hati-hati ger ayo ger waspada ki ger Yo. No. Ayo. Thank you.
Winggir enek saweran teko neh, Ger. Ayo kuwi ditamani. Heeh, bapake goyu e bapake. Ayo iso iki. Bapake sing guyu. Ngono. Iya, mancing le, ayo le. Mancing le. Cari bapake kon mancing le, ayo le. Nek ngono sesuk anakku tak kon joget ae. Iki sing gedhe disawer apa ora iki sing gedhe. Yo. Awas ayo. Sekesek, esekesek, goyang sidik. Sekesek, esekesek, esekesek, buka sidik. Pargo nih le. Pergi ngarsa
esek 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 goyang sidik esek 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 goyang sidik. Ayo ger, dinake ger. Wasyo, ye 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 ye. Awas, awas. Ayo. Ayo. Wong barongan kok ngiling-ngilingi saweran. Lah kuwi, lah kuwi. Ya. Oh iya enak tenan kok. Ya ta. Heeh. Awas, awas ayo.
Ayo. Ayo, Mas Amit, Mas Amit ayo. Yo, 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 yo. Was, was, ayo. Ayo. Ayo, penak letak eh. Ayo, awas awas ambruk, ambruk. Ayo. Ayo, ambruk. Awas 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 awas. Iki para pemirsa makaten kula sugeng betas ingkang angka pamungkas sampun parmi purna sugeng kepanggihan ing mangke dalu sampun kesupen ing mangke dalu. Kesenian Wahyu Turangga Muda tasih pentas wonten mriki. Sugeng kundur, sugeng kepanggihan ing mangke dalu. Matur sembarun, salam budaya.